wonten dalem saya kula. Perkawis menika Rama boten saged meksa dhateng kula. Awit kula boten tresna dhateng Sumi. Semanten menawi Rama tetep ajeng sampun. Ilah dalem, kula terima boten sebrep. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepe. Yen sesuk Ndara Bupati rawuh, ora bakal ngisini-sini. Ngerti? Ngotos iki. Nek kurang nempohno aku. Kaki, kayune iki nek ra akeh. Mengko nek ciloko. Mun calon niku tamune kuat banget lho Pak Dik. Aja nganti kacul, ora olah-olah mengko enggak. Aja dadane ucah sik to. Didelok tumpukane kae semono kae arep ngomong apa. Nek iso kae yo sopo. Apa, Pak? Kon arep dadi manten urung. Lajeng wonten pundi jengkaripun Raka Dalem Raden Mas Suku? Kula piyambak mboten mangertos, Paman. Oh, ya ngaten. Iki dipun Pak. Jih, monggo. Atos-atos lho, Den Mas. Iya, lho, Den Mas. Gentong. Kula yen pancen kowe kena tak kandhani, becik saiki kowe bali wae. Den Mas Broto. Kula gelem bali. Ning kudu bareng karo Cempluk Warsia. Oh, Cempluk niku calon bojoku lajeng kula jak mule. Yen ngono padha wae kowe arep wani karo aku, Gendut. Sampe lajeng opo sawan? Mati. Wis, ayo saiki bali. Cempluk! Cempluk Warsia! Tombok piloro aku ra trimo Kang. Nek ora trimo kowe arep ngopo? Iya aja bayi wingi sore arane Pak Denisa. Oh, dasare suwe ora gaden. Oh, jadon. Iya. Ketoprak Mataram RRI Ngayogyakarta. Lampahan Suminten Edan Warok Suramenggala. Suramenggala.